Tak wae info Mas, paket 4 barang ready. Ready. 6.500.000 kuwi tak kei diskon 200.000. Kok murah men? Ya murah toh, diskon 200.000 garek 63. Oh 63. Oleh papat. Oke, kayak apa barangnya? Sing nomor 1 lemari 3 pintu. 3 pintu iki. Full kayu jati, Mas. Jati asli. Full kayu jati. Jangkrik. Nah, iki pilihane model oke iki, Go. Enak pilihane. Nek kocone nek lajine. Ya. Nah, milih sing iki oleh Mas, sing full ukir tanpa kaca. Full ukir ini iki. Full ukir tanpa kaca iki oleh sing pintu telu. Oh Nomor iya. siji pilihane kok enek liyane jan. Oke. Nomor loro iki, Mas. Enak. Ya ada souvenir boneka piala apa gerabah kena cocok bahannya ya full kayu jati. Jajal sepilo. Oh, full kayu jati ya. Jaminan masih ya. Jaminan, iki lemari hias. Oke. Sing nomor telu lemari pakaian 2 pintu, Mas. Iki enak tibae. Nah, kayak gini. Full jati ya niki. Full jati. Siji gantung, siji rak kayak ini. Jan meni, jan jos ra iki. Lah iki sing terakhir meja rias. Meja rias. Ya iki sing mending. Bojomu nek budal ning pasar umpama arep gawe tlale ben gak kegawan. Oke, Iki jan ready, meni. Komplit karo lemari nih. Oh, komplit lemari nih. Nah, Jan iki. meni ya nih. Tapi wis tak kai kursi, Mas. Bonusnya kursi. Oh, alah. Nek macak ben gak dongkrong. Iya. Wah, lah jan meni nih. Iki jaminan full kayu jati kabeh Mas ya. Jaminan full kayu jati nek gak jati balekno, Mas. Oke. Pokoknya ya patang barang ini normalnya 6.500.000 kuwi tak kayak diskon 200.000. Tinggal 6.300.000 kuwi gratis ongkir. Darah dia ya Mas. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura pembayarannya COD. COD? Barang teko dicek sik lagi dibayar. Ganggu DP Mas ya? Ya ora toh, no DP, no tipu-tipu. Oh, no tipu-tipu jelas iki. Terus ki cara pesene piye be Langsung dulur-dulur? japri ning bawa bio profil, dia ning nomor pemesanane. Lah kok otomatis terhubung karo aku. Pesen 6.300.000 wis papat Mas. Wis mbok potong Mas wis Mas ya. Iki Oke. Normalnya 6.500.000, tak Oke. kayak diskon 200.000. Oke, siap-siap tak sepile Mas. Kayak ini kok jos jis. Mending